tumbas kacang sealit mawon. Nggih 2000. Nggih. Niki nggih Bu setunggal. Nggih. Monggo Ibu. Ngapunten. Matur nuwun nggih sami-sami. Ibu petene setunggal. Ya, Pinten? 2000 ira kok. 2000. Mboten sangge plastik. Orang tadi ya. Mboten, ngaten mawon. Kali kita. Niki Oke, masuk ya. sampun nggih. Nggih. Monggo. Nggih, nggih. Matur nuwun nggih Bu. Bu kecape setunggal. Pinten iki? Nggih, niki mawon. Nggih, malih napa melih. Niki pintenan? Niku kawane. Lah niki? 1000. Ah niki mawon. Nggih. Kang Salewu nggih. Nggih. Monggo. Nggih, Matur nuwun nggih sami-sami Bu. Kula tumbas niki Bu, paha, sayap. Oh, nggih. Kayak tadi ketemu Kak. Boten. Ini. Niki mawon. Oke. Niku pinten? Setengah kilo. Nggih. Kurang setengah kilo. Nggih pun niku mawon boten menapa. Nggih. 13.000. Nggih. Di paketnya boten tambahin boten. Niku mawon. Niki pinten ta? Berapa 5? 5 nggih mboten napa-napa. Niku mawon nggih. Saya mamung tiang kalih. Nggih. Ada boten kurut nggih. Mboten ya, Bu. 13. Ya. Nggih, monggo. Ayam sakniki sek murah napa? Nggih. Oh. Nang teng Gloser murah meleh. Oh, nggih. Pinten ta Bu nek sekilo? Nah riki 233 wonten sing 34. Tak sing mriku Oh. yo wonten niku. 33. Nggih. 33. Oh, nggih. Iya, Mbak. Nggih. Matur Matur nuwun nggih, Bu. Nggih. Bapak melone pintenan nggih? Melon 2000. 2000. Nah, niki papaya? Sami mawon semanggane. Semangka 3000. Semangka 3000. Kula tumbas melone kalih, Pak. Manis boten? Manis nggih. Niki melone kalih. 4000. Iya. Nggih. Mboten apa-apa, Pak. Gantilane tangan. Monggo. Wih, lu podo. Mboten apa-apa. Nggih, sami mawon. Wih. Enten nggih. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Izin kula video nggih, Pak. Nggih,